Sampe niku wayahe ku kabari sik, WA dhisik, telepon lak kenek ah. Hah, oh, sabaran apa oh? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sampean iku lho jam pira kae mulih kok. Tak enteni ora ono kabare. Ora mulih-mulih teko endi? Mancing ae sampean niku, mancing opo karaokean. Kok Aku kudanan, Dik, kudanan. Loh, aku teles kabeh iki lho kok. Masuk angin ta aku lek nggawe jaket teles ngene iki. kudanan ta kok ora anu. Ora apa jenenge ngabari aku. Dhisik wayahe lak WA ngono ta dhisik. Lah iku nggawa apa sampean niku? Walah, iki ta. Raket nyamuk iku mang lho akeh nyamuk kok. Wis iki lho. Cek gak kena penyakit iku lho, Mas. Kok sampean niku wayahe ku kabari sik, WA dhisik, telepon lak kenek ah. Engko masih tak anteni ambek nyepak-nyepakno panganan ngono lho, Mas. Kok ngene iki lak mali gurung nyepak panganane. Sampeyan teko. Oh. Adus-adus sik masuk angin, teles kabeh. Iya wis adusik engko tak cepakno panganane. Lah, ngene iki lah ngene ta. Mulai masih rodok-rodok bengi titik, sing penting manine banyak. Ngene bocah wis ora kathik ngeloweng ngene wis sing gelek ae metu bengi. Cek iso ngemol.